Para miyarsa, sasampunipun panjenengan mriksani langen Jengit Gamyong pinangka kagem mamurwakani pagelaran ing dalu punika. Ing mriki badhe wonten sambutan saking panjenenganipun Bapak Pimpinan Bapak Haji Ruslan Hadi. Pramila dumateng panjenenganipun kula aturi jengkar saking sasana palenggahan minggah wonten ing sasana pawiyatan. Sumangga Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallah. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Para alim, para sesepuh, sabine sepuh ingkang dat sinudarsana. Kepareng ing dalem menika kawula anggegempil pangardyan juga sami ingkang tanpa subhasita. Para rawuh kakung sumaputri ingkang dat kinurmatan. Ing dalem menika kawula nilake ing panuwun ingkang tanpa pepindhan dene dalem menika kula sak rombongan dipun timbali Bapak Ketua Panitia Penyelenggara Sedekah Siti wonten ing Dusun Manding ing dalu menika. Terutami panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang ngasta cemurting praja ing Dusun Manding yang kula hormati.
So Bapak Muspika Kecamatan Pucakwangi ingkang maring izin pentas dalem menika ingkang kula hormati ugi boten kesepan sedaya masyarakat Dusun Manding ingkang sami rawuh ingkang nderek nyengkuyung Sedawa Siti ingkang kula tresnani. Para rawuh kakung semaputri ingkang dhateng nurmatan. Sadèrèngipun kawula matur monggo sesarengan kula dherekaken nyaosaken puja lan puji syukur dhateng Dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten napa ben saged rawuh ambuktaken pagelaran Toprak Wahyu Budaya keranten dipun paring nikmat dening Allah sedaya sami sehat seger waras panjang umur amin Allahumma. Salawat salam kula aturaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang piyang tenggo-tenggo syafaatipun benjang yaumil kiamah amin Allahumma. Mugi-mugi panjenengan sedaya benjang yang dipun timbali dening Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma. Para rawuh kakung semaputri kawula matur nuwun sanget diri dalem menika kapiji supados nglipur dhumateng masyarakat Dusun Manding kagem sedekah sithik. Alhamdulillah barakallah masyarakat Dusun Manding sawetahipun tasih ngemuti kejawen utawi ngelmu Jawa saben pendhakton pisan menika ngawontenaken sedekah sithik. Alhamdulillah mugi-mugi panjenenganipun sedekah utawi sedekah sithik pinaringan selamat sedaya. Nggih Pak nggih Bu nggih. Pinaringan rejeki barokah, pinaringan panjang yuswa, barokah yuswane, barokah rejekine, barokah sedaya keluarga wonten ing Dusun Manding ing dalu punika. Ing dalu menika kawula boten badhe matur kathah-kathah teh panjang lebar. Ing dalu menika kawula badhe ngestakaken pamundhut cariyos utawi lampahan Bapak Ketua Panitia Penyelenggara Sedekah Sithik. Nggihipun badhe ngipur dhumateng masyarakat piyambakipun ngersake cariyos wonten ing Pasir Luhur. Nggih, wonten Pasir Luhur dawah perangan Kamandaka Adu Jago. Niki kedah dipun lampahi. Nggih, kula matur nuwun sanget dene Bapak Ketua Panitia kagungan pamundhut cariyos. Cariyos menika bersejarah. Ateges masyarakat Manding tasih kepengin nguri-nguri kabudayan Jawa ngantos sak puputing yuswa. Ngaten nggih Pak nggih Bu nggih. Mugi-mugi cariyos dalem mangke saged manfaati, saged ndamel syukur naning penggalipun panjenengan ing dalem menika dipun buktekaken ngantos paripurna lampahan ing dalem menika. Kedheprak apik-apik naradi pirsani Antipurna iman-iman nggih. Niki bersejarah asli. Kersanipun binjing kangge pitutur dhumateng nggih putra wayah. Sejarah Pasir Luhur kaya ngono. Berarti Wahyu Budaya yang nglakoke bersejarah asli. Ugi kula matur nuwun sanget dhumateng Bapak Ibu sekaliyan. Dongane panjenengan untuk barokah Allah.
wiwit wulan Syawal Wahyu Budaya diparing lancar, apit nggih pun paringi lancar, besar ugi dipun paringi lancar. Menika dongane jenengan sedaya dibarakahi Allah. Pramila mangke njang kawula badhe nyuwun pamit. Tasih ngeraken pentas wonten ing Dusun Koro, Kecamatan Pucakwangi. Njang-njang wonten Koro, Kecamatan Cawi. Dados Kecamatan Pucakwangi dalu niku enjang-enjang. Pramila Bapak Ibu sekalian, mugi-mugi sabeber mirsani keteprak Wahyu Budaya. Yen wonten satunggaling piyantun kang badhe nimbali, monggo. Ampun ajrih perkara swara njaba. Wahyu Budaya swara njaba jare 40 punjul mboten. Mboten. Wahyu Budaya umum kalih kanca kancane. Neng nak badhe ngersake wulan apit tahun 2026 menika kantun kalih sampun pikantuk 28 kantun kalih. Yen boten apit harga manut kalian sedaya kanca pinten kula sendika dawuh boten usah ajrih pekae regi. Harga saged dipun nembang secara kekeluargaan. Ngaten nggih Pak nggih Bu nggih. Pramila kanika cekap semanten ben kula matur menawi wonten tumpang sung ben kula matur rene kula meca sawantah mung kathah kangka kula pangapunten dumateng masyarakat Dusun Manding ugi minggahipun Bapak Ketua Panitia minggahipun Bapak Kepala Desa. Kula nyuwun kalih Allah mugi-mugi masyarakat Manding yen dipun paring rejeki kathah sabeberipun nimbali Wahyu Budaya, monggo sami tindak ibadah ing Mekah Madinah. Amin. Kula dongake mugi-mugi masyarakat do tindak mriku nggih Pak nggih Bu nggih. Mergo jaman iki jaman wis tuwa. Yen ora nyedak karo Allah iman-iman nggih. Iman-iman. Dadi wong urip ki ana sing uripe, yen wis urip kudu gelem eling marang sing uripe. Boten sanes namung Allah Ta'ala manut kapercayaanipun agami piyambak-piyambak. Pramila kanika jika semanten kula matur menika mangke tasih wonten sambutan saking Bapak Ketua Panitia. Panutup pengatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.